ing diri Anggi perkalian sapa dasami tansah uri-uri Rabudayan jawi yang berkembang saya sambut kumelaran wiwiti saepo ing dali siapa ing diri Anggi perkalian sapa dasami tansah uri-uri kabudayan Jawi kang kroncong berseri saya bersih sambut kumelaran wiwiti saepo ing dadi siapa ing diri Anggi perkalian sapa dasami tansah uri-uri kabudayan Jawi kang kroncong berseri saya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang kunjuk para tamu undangan Kakung So Putri lan ugi para sepuh pini sepuh, para pangemban pangembating praja satriyane negari kawula dasih. Sekawilasan so kanugrahanipun Gusti tumanduk kula dalasan tika sholawat sarta salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Kula sakanca campur sari Medusa mijil saking Laladan Grogolan Kecamatan Wirosari Kabupaten Gerobokan pun mangarsani kadang kula Raka Mas Bagus Gembes. Siang punika nampi sampur pakurmatan atur lipur wonten dalemipun Bapak Sadyo kalian Ibu Sri Yuliati ngawontenaken tasyakuran walimatul kitan putra kekalih Raka Mas Bagus Nisam Elga Yudhistira kalian Mas Bagus Bilqis Adi Prasetyo. Mugi dadosa anak ingkang soleh migunani nusa bangsa tuwin agama. Amin Allahumma amin. Siang punika kula sakanca Medusa Makarya kalian Prima Production ugi wonten dua putra audio profesional. Kunjuk para tamu undangan Kakung So Putri kula sakanca Medusa siang punika jangkep sekawan Widyawati ing badhe lelibur ngantos purnane mangke wonten suwanipun Mbak Ayu Intan
Mbak Sasa, Mbak Sevina ugi kasusul Mbak Ayu Sendi. Sesarengan kula sakanca sowanipun kanca-kanca Medusa campur sari.
Aturken salam pambuka karen Medusa nyampur sari kunjuk para tamu undangan ing nembe rawuh. Nyuwun sewu Dek Intan. Nggih. Panjenengan menika asline omahe pundi? Kersanipun piyai kene ora mawa pitakon Cahayu. Kula sapa nyono Gang 3 Purwodadi. Oh, Purwodadi mriki to. Oh. Status wis di bojo apa durung? Nek teng mriki nggih dereng. Loh. Bojo kok ora mesti to iki? Ya ora mesti to aku nek ning kene durung, ning kono durung. Nek ning omah wis. Kowe wis di bojo. Bojomu ya seniman kaya aku ngene iki. Seniman, Mas. Oh, bagian apa, Nok? Bagian MC. Oh. Gak jenengan to, Mas, bojoku. Lah ya ora sambuk omong nek kowe iki bojoku isin lho aku nek. Oh, gak usah ya. Bocah bagus. Ya ora apa-apa to. Ndak wong wedok-wedoke do ngloroi lho. Piye? Sing lanang bagus kok bojone kaya ngono iki lho aku sing ewoh kuwi. Kurang ajar berarti aku sing elek. Aku ra muni lho ya, Bu ya. Pantes, Bu. Bu, pantes. Kalih niki pantes nggih. Piye? Aku karo Intan pantes apa ora? Padune kowe ape seneng aku dhewe kene. Jajal Mas takok sing kene, Mas. Piye, Bu? Kula kalih Intan pantes mboten? Cendhek karo dhuwur, oh ya padha wae kaya bekel ngono kok kene. Jajal Mas takoki. Sing njaluk anu ya, kowe kok tak kei muni nek pantes ngono ya. Bu, kula kalih Intan pantes mboten? Lah iki lho boloku iki wis ketok wong cetil kowe iku ora nyenengne atine wong. Terus ya Bu ya. Engko dikeki ya Mas ya. Iya. Selamun lekno Diajeng garwanipun Kakang Wong Ayu. dalem Kang Mas. Gen koyo ketoprak lek Pardi Gondrong. Kok nek pas digondrong wong ndi? Ketoprak kene. Oh, ketoprak kene. Candi. Sampeyan kok ngerti men to, Mas? Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi mung siji katresnanku Wong Ayu. Apa iya to, Mas? Kowe kelakon dadi garwaku njaluk apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk dhuwit Wong Ayu. Apa? Piye to le butuh ya duit kok ora njaluk duit. Njaluk apa? Aku njaluk omah. Omah bakal tak tumbaske Wong Ayu. Aku njaluk mobil. Tak tukokke Wong Ayu. Aku njaluk bojoku gede dhuwur. Wis ora kelakon nek kowe enake gedhe ndek gelem ya iki ra gelem ya iki kowe. Ayo. Darmaning kathah senadyan hamun sadelo nambani sameng Dawake menapa Dek Intan? Angenteni Mas e. Monggo sarengan kalian Medusa tembangipun wonten angenteni. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni janji
tembang menika kula aturaken sedaya tamu undangan ing Nggih. tasih lelenggahan jurung donga anggenipun Pak Sadya kagungan kersa ya Cahayu. Mbok bilih sing badhe dahar monggo kula aturaken sami daharipun sampun siaga ing gati mang milih piyambak dedaharanipun. Nggih. Piye? Tamune ramene pol ya Mas ya. Nggih mertandake Mbak Sri kalian Kang Garwa menika kulino sambang sambung silaturahmi. Nggih. Mula sing teka kuwi akeh. Beda kaya kowe ora tau karo. Aku kae nduk Tanggamu. gawe sing teko mek wong 17 kae. Lah kok 17? Wong 17 tak undangi do ora teko. Mari aku ya ora tau buah kok ya. Kopit Mas pas kuwi. Pas Covid ya. Virtual kae. Gledang gledang kae. Sesatkan di Intan Ayu Pratiwi. Mas Bagon. Medusa nomor hari. Aku ngenteni tekamu kaya Yo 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 yo. Yo. Nah, tembangi diaturke sedaya pamirsa tasih lelenggahan ya Cahayu Medusa Nyampur Sari. Dalem saking pundi to kanca-kanca Medusa iki kersanipun tamu undangan sami pirsa. Saking Wirosari Mas. Wirosari kagunganipun Mbak Ayu Sasa kalian Roko Mas Bagus Gembes ya. Tapi ki ngelek-ngeleki ya Mas, apa to melu barang wis ning TikTok kok malah melu barang. Iki nek gak dijak malah udan angin. Kok udah oh ya, iki tombone berat tambak Tombok ya. itu terambul udan ya kuwi. Dadi mendunge iki ra wani karo kono. Iya. Ayo Nak. Gledang gledang kae nangko kanyoto Solo
Wong ape rampung kok ya dijogeti. Lah ya. Mau Wong nek kurang sawe ya ngono ya bola lah ya bali. gek mangki ngopo gak ndang joget Lah ngene ya. ape apa-apa ki ape sigek ki ya kok ya dijogeti. Anak kesing Bagas Dewi Cah Bagus Polamu lho polamu nek jebrol panggunge. Ya Allah. Lah ya. Besok manoke tinggal apa le? Delok-delokan ae ya Dik ya. Kok nek aneh manuke tinggi apa ya nggih digunakan Lah pada apa tinggal tempatnya. apa kuwi? Arep tinggal apa? Nek aku tak nggo pantes-pantesan tok kok. Bisa pinter Kowe dadi wong pinter karo wong sugih milih ndi? Aku. Ya, Ya wong pinter to, Mas. aku ya milih wong sugih ya Bu ya. Kok iso? Biasane nek pinter ki nggo gunake kepinterane kanggo pinteri liyan. Nek wis sugih apa-apa ki mesti dadi pinter. Oh ngono ya, Mas, bener. Lah lek esmu payu ra kok kakek-kakek. besok yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak Dalem. Kae lho gak kowe. Lah ya aku nyauri kono Le umpamane. Cah Bagus. Dalem Mama. Le, Ya mbok diparani rada nyaket kono rak cedak. Dadi lene kok iki Le Cah jelas. Bagus. Dik. Dek, Dik. Dek. Dek. Besok kalau sudah besar mau jadi apa, Dek? Jangan jadi maling ya. Polisi. Oh, polisi. Orang ngono penyanyi iki nek mantan tukang parkir ya pola ngene iki. Ayo, Dek, ikut nyanyi. Ikut Mbah nyanyi ya, ikut Mbah nyanyi ya. Nyawer. Nah, Orang lagi Dek. bar sunat. Oh. Lagi bar sunat, Mas. Urung mari, Mas. Urung garing. Urung garing. Aku mbiyen sunatku ora digoreng dokter kok. Nanti. Digecek watu kok. Mane saiki kaya ndas lele ngene. Jam menengo geranakku aja pijar nangis wae anak sing bagus dhewe sok ben pintar sekolah Luar biasa Mbak Sasa siang punika dulur lanang panjenenganipun Mas Sadyo
kagungan kersa dipun tenggani sang tokoh luar biasa pejabat saking Jakarta sami rawuh. Sinten Mas? Pak Hatta Rajasa karo Pak Ganjar Pranowo sugeng siang. Nah iki. Oh iya. Lah ya putih-putih kaya Pak Iya. Hatta Rajasa karo Pak Ganjar. Sugeng siang Pak Ganjar. Iki dudu Ganjar Mas. Lah iya. Genjer iki Genjer. Lah kono kok ya mantuk lho Pak Ganjar. Pak Ganjar. Bisa gawe wis kalau Mas Dalem. tripote Pak mubeng-mubeng dhewe. Lah ya gila-gilo. Kowe ape ditagih utang mubeng ae kowe ya. Gawe bisa Yo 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 yo. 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 Seniman, musisi, seniwati, penyanyi iki nek mulya kaya raja, nek kere sak ngisore melarat. bener nak. Tapi awan iki sing nekake Pak Sadio karo Bu Sri, apa-apa dicepaki disembadani. Nah, dadine mulya dina iki Mulya, Mas. Aku, pokoke Mas. mulya. Lagi teko Mas. Mas, Ya Allah Mas. langsung dilinggeni. Disambut, disalami, diteri langsung Mas. Diteri apa? Hah? Diteri apa awakmu? Diteri sego. Ya ta Mas. Iya. Diteri apa mau nyamian. Nyamian. Nah, Sampeyan dar apa mau? urung dahar dilebokno nek kok Mas. Kakekane karang taruna mau ya. Aku Eh. urung mangan Mas. Iki dilebokne ki diganti sing anyar. Mula darane komplit kaya enek apa ki ana sego otos. Aga sego semar. Lho otos ki apa to Mas? Ayo. Ramas. Gak semar kok. Soto ding kaya sego soto. Semak anu rames apa-apa enek. Nah. Dadi sembodo. Sone ya apik, syutinge ya gambare cerah. Nah, tanggapan piro ngene iki ya Mas? Alah ngene iki murah sing penting nang omah timbang diamuk sing wedok aluk ditanggap ngeten iki wis dikeki mangan mulih sangoni sarimi papat mangkat kanca-kanca iki. Iya dia tenan. Iya ya. Rene lo munggah ae dhewe nek timbang omongan kaduan kok kono. Cap menengang gerang
Mbak Sasa. Dalam. Menika tembangipun wonten Putra Nuswantara. Dos pundi, Mbah? Mbah Jo niki nggih leres, Mbah. Wah, pun marem kok. Swara soleh, omandang suarane.
Sampun dipun pinangkani matur nuwun nggih Mbah nggih, Mbah Jo. Nggih. Mugi sagerani penggalipun. Kowe Aku lho wong desa. wong kota Dik anake. Mas Bagong. Dek Intan. Iki lho barange. Spesial Medusa Nyampur Sari. Kowe no Prima Production. Dua Putra Audio.